إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا wis nyaritakakeun aing kita sapa Hisam bin Ammar wis nyaritakakeun aing kita sapa Muhammad bin Syu'aib wis nyaritakakeun aing kita sapa Sa'id bin Bashir saking Qatadah saking Abi Qilabah saking Abi Asma Ar-Rahabiyyah saking Sauban anna Rasulullah ing setuhune utusan Allah nyatane Kanjeng Nabi Muhammad qala iku ngucap ya Kanjeng Rasul ngucap-ngucap ing lapan la yazalu taifatun ora nono reren-reren taifatun sapa siji golongan min ummati saking umat isu alal haqqi ing atase bener mansurina iku kang den tulungi kabeh mansurina iku kang den tulungi kabeh. Orang kerasa ya, Sabtu copet din aku ya, malam Selasa. Nah. Ternyata bulan gin antara masa ekor hijriah aku beda, beda. Jadi lamun hijriah mah, sampun ikut, sampun awal bulan. Hijriah mah sampun awal bulan, Selasa wingi ka awal bulan. Hijriah mah. Masehi mah dereng Selasa kene. Dan ya. Ku kibewo ninjah mah sampun Selasa wingi. Enten awal bulannya Selasa wingi. Ku enten sing mriki ku. Sampun ya sampun. Selasa wingi. Ternyata hitungannya hijriah. Jadi Masehi mah dereng ya. Masehi mah alal haqqi ing atase bener mansurina iku kang den tulungi kan la yadurhum ora nono ngamadaratihum ing iya taifatun man sapa wong khalafaum kang nyulayani si manhum ing taifatun hatta yatia malah teka amrullah apa perintah Allah azza mulia Allah wa jalla lan agung ya Allah pun semongko. Sampun nyerita kaken ning kaula Hisam bin Ammar. Sampun nyerita kaken ning kaula Muhammad bin Syu'aib. Cepe Muhammad bin Syu'aib sampun nyerita kaken ning kaula Sa'id bin Bashir. Cepe Sa'id bin Bashir keten kaula antuk saking Qatadah. Qatadah antuk saking Abi Qilabah, Abi Qilabah antuk saking Abi Asma, Abi Asma antuk saking Sauban. Keten cepe Sauban anna Rasulullah aiku arane sanad dia anna Rasulullah qal Kanjeng Rasul ngomong cepe Kanjeng Rasul la yazalu taifatun min ummati alal haqqi mansurina mual reren-reren ataupun mual bakal reren-reren taifatun sapa siji golongan saking umat kula alal haqqi mansurina sing dituluning Allah sing ditulungi ni Allah ning sejroning ngebela kebenaran katen ya alal haqqi mansurina iku kepada bae butuh pemahaman iku la yazalu taifatun mual bakal reren-reren taifatun sapa siji golongan saking umat kaula mual urun-urun alal haqqi mansurina sing ditulungi ing dalem ngebela kebenaran jadi
wong sing ngebela kebenaran. Aiko mal reren-reren bakal ditulungin Allah Subhanahu wa taala. Mal reren-reren. Ya. La yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Terus den kayaning ora bisa ngamadoroti. Ora bisa nyilakakakeun ning iku golongan-golongan sing ditulung ini Allah sing ngebela kebenaran go sinten wong sing nyulayani wong sing ora pas keten geya sampai kaken dina kiamat. Jadi wong sing selalu berusaha, wong sing selalu berusaha pengen nyilakakakeun ning umat Kanjeng Rasul sing memang ditulungi Allah gara-gara ngebela kebenaran, iku moal bisa ngamal dorot ya. Sering diomongaken ya, seperti Habib Rizik, Habib Bahar. Kan termasuk ngipun iku ta'ifatun min ummati alal hakiman surin. Ake sing pengen nyilakakakeun, sing pengen nyilakakakeun ake jasa berbagai macam cara. Tapi nyatanya kipun iku laya durhum man khalafahum, orang-orang bisa ngamadarati gaten ya. Bahkan kipun iku sing ayu nyilah kakaken gaten yang Allah Ta'ala didohirakan, didohirakan kejahatannya, didohirakan kasus yang kipun iku dibuka yang Allah Subhanahu wa Ta'ala rame sampai segi durung beres-beres, durung beres-beres gaten sing sejen langsung ditewak bah. Layaduru man khalaqam. Jadi wong sing ngebelani agama Allah iku mal bakal reren-reren ditulungi ni Allah. Sampai kapan? Hatta ya'tiya amrullah, sampai kaken ipun niko teka perintah Allah. Nah iki amrullah ning kene iki ulama beda pendapat. Amrullah ning kono ipun niku enten sing nafsiri kelawan dina kiamat sampai kaken teka dina kiamat. Wenten sing ngomongaken ipun niku amrullah ning kono ipun nika. Kaden kaya bertiup angin. Dan bertiupan ataupun nyeriwingi angin sing mana iku angin ku teka ning wong mukmin ya, dan terus iku wong mukmin keterajang angin tersebut nggih pun iku ninggal dunia amrullah ninggal. Sing wenten-wenten keterangan wong sing ana iman ema wong sing beriman ngeten nggih ya, wong sing beriman iku 80 tahun sedurun kejadian kiamat iku wis mati ya melalui angin kun lah. Allah ngutus angin ke ambu ni wong sing beriman ya. Aku pada dicabut roh ya kata. Ya pada ninggal. Jadi Allah ngutus angin ke ambu ni wong sing beriman mati. Nah aku jaraknya ning kiamat 80 tahun. Jadi wong sing ana imane maka den orang mendak pakai uh kiamat. Orang mendak pakai nah, sampun direkep ini Allah. Sampun pada direkep ini Allah. Jadi secara garis besar ya kata. Wong sing ngebela ning agama Allah iku bakal ditulungi ni Allah sampai kaken ipun iku dina kiamat, sampai kaken dina kiamat. Wong sing ipun iku arep ngamadoroti aiku ora mampu karena memang ditulungi ni Allah walaupun berbagai macam makar dilakukan. La yazalu ta'ifatun min ummati 'alal haq mansurit la yadurruhum man khalafahum hatta ya'ti amrullah azza wa jalla. Jadi aja mang kentekan setoko. Wong sing ngebelani agama Allah sampai kiamat pasti ngipun iku jare karena eksis hadda tanah Abu Sa'id. Allahu a'lam bissawab.